Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan katentreman miwah kabagyan mugi tansah kajiwa kasarira ing panjenengan para tamu. Marsudi ngreh budaya. Karana luhuring budaya dadi ukuraning jiwa Jawi. Pinisepuh sesepuh ingkang tuhu winanting pakurmatan. Para tamu sinedahan ingkang dahat kula hormati sumrambahipun para kadang muda taruna ingkang tansah kula tresnani. Mugi pinarengna kula sumelatur wonten ngarsa panjenengan inggih karana kula kasaraya dening panjenengan Adimas Ndandung Triyanto miwah Ibu Septi Krisnawati ing padukuhan Krempan RT 8 RW 11 di Sawaru, Kecamatan Kebak Keramat wewengkon Kabupaten Karanganyar, minangka pambiwara. Anggenipun kepareng nuhuni darmaning sepuh, kepareng badhe hamapak soho hamethuk putra putrinipun pengantin sekalian, nun inggih pun Bagus Rifka Nursida Fernando ingkang sampun kasembadan Palakrama kalawan putri ingkang dados pepilihaning kalbu nenggih pun Rorayu Anissa Putri Alicia, putri saking panjenengan Bapa Dwi Hanung Nugroho miwah Ibu Dwi Muryani saking Saradan RT Gangsal RW kalih Saradan wewengkon Kecamatan Karangmalang Sragen Asri. Pramila saking menika tebih saderengipun kula matur sewu lepati agung pangaksama mbok pilih mangki minangka jejering pambiwara kepareng badhe hangendhaleni tumapaing tata cara pahargyan wisudan tali dharma ing dalu punika. Duh para tamu kakung putri ingkang tuhu winanting pakurmatan, karana titiwanci ing dalu punika ugi sampun meh dumugi titiwanci badhe kelampahanipun wisudan tali dharma. Pramila jejering pambiwara kepareng badhe ngaturaken menggah urut reroncening tata cara pahargyan ing dalu punika nut salaku tataning adat miwah tata lupiya adat budaya ingkang maksih lumampah. Jumbuh kalian panjenengan Adimas Ndandung Triyanto sekalian Ibu Septi Krisnawati, jejering tiyang Jawi ingkang tasih nguri-uri gesang lan ngrembakanipun budaya Jawi, pramila anggenipun nuhuni darmaning asepuhing dalu punika salebeting batos mung tansah hasesanti mrih mulyaning kanangrat jagat raya. Tentreman karaharjan mugi tumantu mring tamu sedaya. Allah kang paring berkah wilujeng rawuhipun
ing sasana pahargyan ngriki kula ngaturken salam mugia rahayu lenggah ingkang sekeca wiwit purwa madya tumeka mungkasi widodo nirsang saya sagung tamu sadarum pinarengna kula ngambali atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih kawilujengan katentreman miwah kabagyan mugi tansah kajiwa kasarira ing panjenengan sedaya miwah kula ing salajengipun jejering pambiwara kepareng murwakani tata cara parigyan ing dalu punika ngaturaken menggah urut ronsening tata cara parigyan ingkang sampun karacik miwah karantam dening para pamong pahargyan. Nanging saderengipun kula nglajengaken matur duh para tamu sumangga panjenengan sedaya kula ajak sesarengan ngunjuhaken raos puji dalah syukur ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala inggih awit paringipun pangayuman berkah rahmat lan hidayah satemah mahanani swasana tentrem hayem hayu ing dalu punika tumanduk dumateng panjenengan sedaya lan kula. Pramila sumangga sami dipun syukuri sesarengan. Kita ikraraken kanthi kalimah tahmid sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Para tamu pinisepuh-sepuh ingkang kula bekteni. Jumbo kalian atur kula ngajeng. Bilih panjenengan Adimas Dandung Triyanto. Sekalian Ibu Septi Krisnawati. Anggenipun kepareng badhe ngunduh mantu ing dalu punika linambaran tata lubya adat budaya Jawa ingkang maksi lumampah pramila saking pamong pahargyan uruting tata cara ing dalu punika sampun karacik kadhi ingkang badhe kula aturaken tata cara kapisan inggih pambuka tata cara kekalih jengkaring paraga ingkang kinen hamapak miwah hametuk Sri penganten sekalian ingkang tasih cumondhok wonten ing sasana pamondokan sinartan paraga ingkang hangemban punang kembar mayang yekti minangka syarat sarana tumapaing tata cara wisudan tali dharma kinarubyuk dening para kadang sumitra waduan dawaning Sri penganten sekalian. Tata cara ketiga jengkaring Sri penganten sekalian sinartan Rama Ibu nenggih panjenengan Bapa Dwi Hanung Nugroho miwah Ibu Dwi Muryani hanganti penganten sarimbit kadheraken tumuju dhateng sasana pahargyan saperlu Sri penganten badhe sowan tumrap Sudarmanipun nenggih Bapa Dandung Triyanto sekalian Ibu Septi Krisnawati. Tata cara sekawan nenggih sasampunipun Sri penganten dumugi madyaning sasana pahargyan. Sumene sawetawis kepareng badhe dipun adani adicara ing dalu punika inggih punika wisudan tali dharma. Rampunging tata cara wisudan tali dharma Sri penganten sarimbit kadheraken tumuju dhateng sasana rinengga lenggah wonten ing patanen sinartan Rama Ibu ingkang tansah ngamping-ampingi. Para tamu pinisepuh-sesepuh ingkang kula hormati, salajengipun tata cara gangsal sungkem mangenjalining Sri penganten sekalian maring Sudarma.
Dene tata cara candhaipun nenggih tata cara angka 6. Atur mangayu Bagyoarjo rawuhipun para tamu sadarum dening Kang Hamengku Gati. Tata cara angka 7 inggih punika foto pangestuan wah foto pakurmatan ngantos purnaning tata cara pahargyan ing dalu punika inggih punika tata cara ingkang kawolu panutup. Pinisepuh sesepuh ingkang tuhu kula hormati, sumrambahipun sedaya para kadang sumitra Waduanda, para kadang kaneman ingkang kula tresnani. Mekaten menggah tumapaing tata cara ngunduh mantu ing dalu punika ingkang mangke dipun adani tata cara gati inggih menika wisudan tali darma. Mawantu-antu pamintanipun Bapa Dandung Triyanto dumateng sadaya tamu kakung putri kasuwun tambeng donga pamuji rahayu mrih kelampaning sedya ing dalu punika purwa madya ngantos usana tansah manggarja niskala. Ing salajengipun pinarengna kula matur wonten ngarsa panjenengan kula ngaturaken sugeng dalu sugeng lenggah kanthi prayogi ngantos mangke tumapaking tata cara purna. Wilujeng dalu mugi rahayu ingkang sami pinanggih winanting suka basuki. Nuwun nuwun matur nuwun. Singgah singgah kala singgah pansumi sing awma sing awuluh sing suku sing asirah sing tenggak miwah kala sing abuntut padha sira suminggah mring telenging jala nidhi
Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Pini sepuh sesepuh ingkang tuhu winanting pakurmatan. Sasampunipun sawetawis kula ngaturaken menggah urut roncening tata cara pahargyan ngunduh mantu ing dalu punika. Inggih awit saking sasmita ingkang kula tampi saking pamong pawiwahan, mliginipun saking pangarsa. Bilih ing dalu punika saestu sedayanipun sampun meh samekta ing gati pramila duh para tamu tata cara ngunduh mantu ing dalu punika nenggih pun Bagus Rifka Nursida Fernando sekalian Anissa Putri Alicia kula ajak sesarengan panjenengan hambuka purwakaning tata cara kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi tansah ngagungaken asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Saestu kanthi pangajap mugi-mugi tata cara pahargyan ngunduh mantu ing dalu punika purwa madya ngantos mangke wusananipun sedayanipun tansah mangke wilujeng tanpa pambeng, rahayu tanpa reridu, raharja niskala. Sedaya kula mugi nyarengi kinunturan siwilasaning Gusti Allah ingkang Maha Kawasa hanyarengi sedaya lampahing tata cara ing dalu punika. Para tamu pini sepuh ingkang tuhu kula bekti. Tasih nyerantos titiwanci ingkang sampun kapacak nenggih kepareng badhe tumuli jengkaripun para paraga ingkang mangkinipun hamapak mewah hamethuk Sri pengantin sarimbit miwah besan kinasih pun Bapak Dwi Hanung Nugroho sekalian Ibu Dwi Muryani ingkang sedaya kala wau tasih cumondhuk wonten sasana Palereman. Ingkang punika kepareng mangke tumuli kasuwun samekta samukawisipun paraga-paraga ingkang kepareng badhe hamethuk. Setunggal panjenengan Adimas Eko Surasa sekalian minangka tuanggana ingkang mangke mangarsani lampah dene paraga ingkang mangke hangemban punang kembar mayang Sekar Monco Arno Kayu Klebu Dewandaru Parijata ing kasuwargan minangka syarat sarana kaleksananipun wisudan tali dharma nenggih kadang kula Adimas Andi Sri Hartopo sekalian. Dini paraga patah anak Anggir Alessa Luna Azazra miwah adik utawi anak Mas Ayu Klairina. Dini mangke ingkang humiring wingking nenggih panjenengan kadang kula anem nenggih Wahyu Haripurnomo sekalian. Sumusul Dani Nurdianto sekalian, Adimas Kentu Junedi sekalian, Adimas Joko Sutejo sekalian, anak Ayu Tiwik miwah anak Mas Reno, dini sakwingkingipun nenggih pun Bobo Ari Laksono sekalian, miwah Bobo Joko Mianto sekalian. Para tamu pini sepuh ingkang tuhu kula hormati. Sasampunipun kula ngaturaken para paraga ingkang mangke kajibah hamapak Sri penganten dalah Rama Ibu winastan besan saking panjenengan Bobo Dandung Triyanto sekalian Ibu Septi Krisnawati. Ugi kasuwun samekta ing gati nenggih Ibu Juru Pangadi Sarira utawi Ibu Juru Ayu kepareng nyamektaken Sri penganten sarimbit panjenengan Bapak Ibu Dwi Hanung Nugroho ingkang mangkinipun sawanci-wanci paraga ingkang hamapak sampun dumugi sasana Palereman tumuli kabedhula Sri penganten kaderekna tumuju dumateng wiwaraning sasana pahargyan saperlu pepanggihan kalian para paraga ingkang hamapak utawi hamethuk mangke sesarengan lumebet tumuju dumateng sasana pahargyan ing dalu punika. Para tamu pini sepuh ingkang kula hormati. Gegandhengan sampun ndungkap titiwanci badhe lumebetipun
Sri pengantin sekalian ingkang menika sepisan malih sumangga nuwun dumateng Hadimas Eko Suroso sekalian keparenga tumuli mranata miwah meratitesaken para paraga ingkang sampun kula sebating ajeng patah sakembaran anak anggir Alessa Luna Sastra miwah anak ayu Klairina dene ingkang sawingkingipun mangke ingkang kepareng hamboyongi hangemban kembar mayang pun Adimas Andi Suhartopo sekalian dene para paraga sawingkingipun ugi kasuwun samekta Hadimas Wahyu Haripurnomo sekalian, Hadimas Dani Nurdianto sekalian, Mas Kentut Junaidi sekalian, Hadimas Joko Sutejo sekalian, salajengipun anak ayu Dewi ingkang mangke sekalian kalian anak Mas Reno, sawingkingipun Hari Laksono sekalian miwah Pupo Joko Mianto sekalian. Ingkang menika mbuh bilih samudyanipun sampun samekta ing gati katur dumateng sedaya para tamu kasuwun tamping donga pamuji rahayu mrih kelampahaning sedya purwa madya ngatur wasana pepanggihan kalian keluarga saking Saradan tansah manggar Juniskala kepara Sri pengantin saestu kasembadan kaboyong tumuju dumateng sasana pahargyan dumateng kadang kula campur sari tresna budaya kinarya asung pakurmatan badhe lumebetipun paraga ingkang hangampil wontenipun Sekar Moncowarno utawi kembar mayang kinarya sarana methuk Sri pengantin sumangga keparenga ngaturaken inggih menika lantaran srepek sumangga saranane wong yen luhung petah lopo kurang guling nalinga solajan mika yen wacana kudu maneh mure sang samengsa sang samengsa somo mure sang samengsa somo samane manungsa sami saking katebian paraga ingkang pinitaya hamapak punang Sri pengantin sekalian nenggih Adimas Eko Suroso sekalian kang minangka pangarsa ya manggalaning lampah paraga ingkang kinen hangemban punang kembar mayang nenggih pun Adimas Andi Sri Hartopo sekalian bikut deniro kepareng badhe tumuju maring sasana palereman lah menika ing sakwingking pun pangarsa ya tuanggana ana putri ingkang maksih timur pun anak ayu anak anggir Alessa Luna Asasra
menapa dene anak anggir klairina sedayanipun mung tansah kawis tinggal ngapurancang Genurul Maksana muhung nyuwun maring pangarsaning Gusti kang akarya loka supaya apa kang den tindakna ing rikalenggan dalu punika ngemban panyuwunipun Bapa Handandung Triyanto Ibu Septi Krisnawati Purwamadya wasana tansah manggarjane skala nalika samono sawingkingipun para paraga ingkang ngemban punang kembar wayang Adimas Andri Sihartopo sumusul Adimas Wahyu Hari Purnomo miwah Dani Nurdianto sedayanipun sekalian ugi datan kantun nenggih panjenengan Adimas Kentut Junedi Adimas Joko Sutejo sekalian sumusul ing sawingipun nenggih adining penganten kakungpun Bagus Reno miwah Ayu Tiwi sumusul sawingkingipun nenggih Ari Laksono miwah Bapa Joko Miyanto sedayanipun sekalian nalika samono laju tindake datan pantara dangu wis prapteng ungguhan kang tinuju nenggih sasana palereman pamundhuaning Sri Penganten Sarimbit ingkang tansah sinartan Rama Ibu panjenengan Bapa Dwi Nugroho sekalian Ibu Dwi Muryani daya-daya Ibu Juru Pangadi Sarira mranata miwah mratitisake para paraga pandherek sigra-sigra samekta tumuju maring sasana pahargyan ing dalu punika. Kinunturan dening siwilasaning Gusti Allah ingkang Maha Kawasa Adimas Eka Surasa ingkang saestu nganthi paraga ingkang ngemban kembar mayang ingkang ginarubyuk dening para kadang Sumitra Wadu Wandawa kala wau sasampun dumugi unggihan ingkang katuju ing titi wanci punika Sri Penganten Sarimbit pun Bagus Rifka Nursida Fernando saestu sampun kekanten asta kalawan ingkang garwa pun Rayu Anissa Putri Alicia sinartan panjenengan Rama Ibu nenggih Bapa Dwi Nugroho sekalian Ibu Dwi Muryani samekta tumuju dhumateng sasana pahargyan sawaning Sri Penganten angambar pindho gandaning Sekar Gondo Amastuti jroning sasana pahargyan ing padukuhan Krempan RT 8 RW 11 Desa Waru yekti ana gondo ingkang arum mangambar kongas ngantos dumugi sanjawining sasana pahargyan nenggih menika meracihnani daya pangaribawaning penganten sekalian ingkang ing dalu punika kepareng badhe wangsul mantuk suwan ngarsaning Sudarma wonten ing tata cara ngunduh mantu ya ngunduh penganten sinten to ingkang daduk gegununganing carita ya gegununganing sasana pahargyan lah menika
penganten kakung pun Rifka Nursida Fernando putra kakung panjenengan Bopo Dandung Triantos kalian Ibu Septi Krisnawati ingkang duk rikala semanten Surya kaping 16 Oktober kalih langkung wus kasembadan palakrama ijab kabul nenggih palakrama lawan putri kang dadi pepilihaning kalbu pun Anissa Putri Alicia putri panjenengan Bapak Dwianung Nugroho sekalian Ibu Dwi Muryani saking talatah Saradan Karangmalang. Ing dalu punika saestu Sri penganten sarimbit kasuwanake maring panjenengan Bapak Triyanto sekalian Ibu Septi Krisnawati wonten ing tata cara ngunduh mantu ya ingkang winastan ngunduh mantuk laju tindake wis prapting madyaning sasana pahargyan sigra-sigra sumene jumeneng sawetawis kendel dene lumampah karana saestu sampun badhe kaadanan katampi sudarmanipun pun Bapa Dandung Triyanto ingkang pinangarsan panjenengan Bapa Suwarto minangka pangarsanira wonten ing salebeting tata cara wisudan tali dharma wis katingal benajeng Sri penganten sekalian sigra pinaringan unjukan tirta wening nanging saderengipun dening pangarsanipun tata cara wisudan tali dharma Bapa Suwarto Sri penganten sekalian winijian toya mungging sangku winastan Sekar Staman ingkang punika kanthi tansah nyuwun dumateng panguwasaning Gusti Kang Akarya Loka murih Sri penganten nggenipun sampun wangsul dhateng sudarmanipun ingkang sampun kekanten asta kaliyan Kang Garwa saestu katampi karengkuh wis datan ana maneh bedane antaraning putra menapa dene putra mantu sumangga panjenengan Bapak keparenga Sri penganten sekalian ingkang sampun sumadya nampi menapa ingkang dados tata cara adat lupiya budaya ingkang maksi lumampah winiji ana toya mungging sangku ingkang dumadi saking tirta menapa dene sang Sekar ingkang winastan Sekar Staman dumadi saking Sekar Malati Sekar Mawar menapa dene Sekar Manekawarni wis nyapa paripurna mangkinipun Bapa Suwarto anggenipun kepareng hamiji istri penganten ngagem Sekar Staman tumuli laju majeng panjenengan Ibu Septi Krisnawati menapa dene Bapa Dandung Triyanto kepareng paring inuman dumateng ingkang putra ingkang dumadi saking tirta wening yekti sanadyan wujuding toya ora mung sak banyu-banyungu nanging saestu tirta ingkang pinundhut saking salebeting sendang panguripan ingkang mangkinipun ingkang mangajab sageta hanggesangaken gesang bebaranipun Sri penganten anggenipun ngembat bandat mbabar layar wonten ing samadyaning bebaran agung tansah nengenake pangati-ati pepayung budi rahayu linambarana rasa tepo tresna miwah kumawula wusnya pinaringan unjukan tirta wening penganten kekalih giya kinalungan sangsangan Sekar Puspita Rinunci ingkang sedaya kala wau saestu tumraping Sri penganten sarimbit karana Puspita dumadi saking Sekar Malati menapa dene Sekar Kanthil ing pangajab Sri penganten
tansah gegandhingan runtung-runtung wiwit ing kalane pun ijabake ngantos mangke teking delahan. Nalika samono saestu Sri pengantin kanthi suka bingahing manah karana sampun katampi Rama Ibu. Gya singipan sindur ingkang winastan sindur binayang. Sri pengantin sarimbit nalika semanten siningipan sindur dening Rama Ibu pun bapa wonten sak kananing penganten kakung dinipun ibu wonten sakiringing penganten wanudya. Yekti kanthi pangajab Sri penganten sarimbit anggenipun lelumban wonten madyaning bebrayan agung dening Sudarma ya dening Rama ibunipun. Upami kawijiling kathah pangandikaning Rama Ibu dhateng penganten sarimbit, nggih. Anakku bocah bagus Rifka Nursida Fernando lan anakku Anissa Putri Alicia. Ya wiwit bengi iki ya Le, ya Nduk. Kowe bocah sakloron wis kudu mandireng pribadi. Anggonmu bakal ngembat watang, ngembat bandat, mbabar layar sakjroning bebrayan agung wis kudu bisa mandiring pribadi pun Bapak Ibu mung kariha ngamping-ampingi. Dak sesuwunake marang Gusti kang akarya jagat nggih. Tetepo anggonmu dadi jodohan dadi jodoh kang sejatining jodoh. Wiwit ing dina iki nganti tumekaning diwasa akhir mangku. Purna Rama Ibu anggenipun ngawontenaken tata cara sindur binayang pinanganten sekalian wus ing aturan lenggahaning sasana kursi rinenggo dene para paraga ingkang rikala semanten minangka duta pamapak ya duta pamethuk ingkang pinangarsan Adimaseka Surasa sekalian. Giya mentar saking madyaning sasana pahargyan wangsul maring sasanane dewi-dewi. Para tamu pini sepuh-sepuh ingkang tuhu kula hormati. Mekaten menggah tata cara wisudan tali dharma. Sri penganten sarimbit saestu sampun katampi Rama Ibu. Kanthi suku bingahing manah sedaya kala wau nyarengi tumadhepipun berkah saking ngarsaning pun Allah Subhanahu wa taala kalampan wilujeng tanpa pambeng ora harjo niskala. Ing dalu punika Sri penganten sarimbit sampun lenggah jajar wonten ing sasana kursi winangun tansah ngamping-ampingan Rama Ibu ingkang lenggah wonten ing sakiwa miwah tengening Sri penganten. Para tamu mini sepuh-sepuh ingkang tuhu kula hormati. Sepisan malih Bopon Dandung Triantos kalian Ibu Septi Krisnawati sagedipun muhung ngaturaken panuwun ingkang tanpa pamit dumateng panjeng kuyung donga panjenengan ingkang sedaya kala wau saestu mahanani kelampanipun tata cara wilujeng nir ing sambikala. Aja nggodha lan ngrencana
apane ingsun ya sejatining urip dumadiku saka sinebut pura kencana bebeteng rajek wesi rahayu rahayu sagung dumadi mliginipun Sri Penganten Sarimbit saestu anggenipun badhe ngebudhe ngalaming bebrayan tansah pinayungan dening Sihing Gusti ingkang karya loko satemah anggenipun lelumban wonten madyaning bebrayan agung saestu ing mangkinipun dados keluarga ingkang bagya mulya hayem tentrem dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Ibu bapak para tamu kakung putri ingkang tuhu kula hormati inggih sinaosa katemben kewala Sri Penganten lenggah wontening sasana rinenggo ewes manten kanthi nata ling manah karana Sri Penganten kakung mliginipun sampun pepisahan sawetawis wekdal wangsulipun sampun sekalian kalian ingkang garwa inggih karana enggal-enggaling manah kepingin sanget enggal sumungkem mangestu padha mangenjali dhateng Sudarma pramila ing dalu punika Sri Penganten Sarimbit kepareng arsa sungkem mangenjali maring Sudarma ing dalu punika katur dumateng panjenengan Ibu Juru Pangadi Sarira inggih Bu Juru Ayu keparenga nuninggih samekting gati mangkinipun meratitisaken kelampahanipun tata cara sungkeming Sri Penganten sekalian. Dening dalu punika ingkang kasuwun minangka paraga hanglolos punang duwing Sri Penganten kakung kepareng kadang kula Adimas Sumali sekalian keparenga tumuju dumateng papan palenggahanipun Sri Penganten ing dalu punika. Sepisan malih dumateng sanggya tamu sadarum kasuwun tambeng donga pamuji rahayu. Ing dalu punika sungkem mangenjalining Sri Penganten kepareng badhe dipun aturaken rereben minangka cihna bektinipun Sri Penganten dumateng Sudarma. Rama ibu kang kula bekteni kang minangka lantaraning gesang sayekti gedhe labuhe paring pi
tombring Gusti mrih putran tuk kamulyan jumbuh kang kagayo bisa teko kang jinangka sarwa sarwi kacekapan sandang bukti mila wajib sinembah pun lajengaken menawa sanga nggih gendhing wis nyo Sri penganten sarimbit jengkar saking sasana palenggahan ngabiyantara tumuju dumateng sangarsaning Sudarma kekalih kanthi lumampahan dadap naraga hangika pada ora pepeh pindhane sata amanggih krama saestu Sri penganten kala wau sampun kasembadan sungkem mangenjali maring Sudarma tanggap sasmita Sudarmanira bapa Ndandung Triyanto miwah Ibu Septi Krisnawati dupi sinungkeman ingkang putra Duk Kalawarmana jroning batin mung tansah nyuwun maring pangwasaning Gusti kang akarya jagat biswa tumanduk marang ingkang putra satemah mahanani Sri penganten tansah binerkahan dening Gusti pinarungan sedaya kalepatanipun awujud pangapura minangka tetales anggenipun badhe lelumban ing madyaning beberan agung pinaringan berkah saking Gusti ingkang maha kawasa ing elus-elus pamidangane winiwir-wir kemane kebak rasa sutresna asih makaten ugi panjenengan Bapa Dwihanung Nugroho Duk Kalawarmana anggenipun sungkeman dening ingkang putra kebak rasa asih sutresna wusnya paripurna Sri penganten sarimbit giya jengkar saking ngarsaning Sudarma lenggah malih kalawan ingkang garwa jroning batin ing bengi iki aku saestu seneng karana wis tampa ingkang winastan catur weda catur wis ngarani papat weda yaiku kawruh utawa pituduh sedaya kala sampun katampi dening Sri penganten pramila kanthi atetales catur weda ngrumangsani yen wis dina iki nganti sak banjure dudu wong lamban karana wis kala-kalana pangrengkuwe Rama Ibu wis ora mbedakake antaraning anak mantu lan anak pribadi Sri penganten uga tansah hanut salaku tataning nagara lan agama sedaya kala wau
ing mangkinipun minangka tetales anggenipun lelumban wonten madyan ing Beberan Agung. Matur nuwun para tamu, anggenipun sampun paring panyengkuyung pandonga pangestu. Singgah singgah Para tamu pinisepuh-sepuh ingkang tuhu kula hormati. Sasampunipun Sri penganten sekalian katampi dening Rama Ibu. Sampun dipun adani tata cara wisudan tali dharma. Kepara ugi sampun sungkem manganjali. Ing dalu punika minangka jangkeping tata cara Sri penganten sarimbit kepareng badhe kapasrahaken dening kulawarga saking Saradan. Ing dalu punika nyuwun pangapunten kula pilih ingkang kepareng badhe ngendika pasrah nyuwun pangapunten asmanipun Bapak nyuwun catetanipun Pak Gino nyuwun tulung aku iso ngayahi. para tamu pinisepuh-sepuh ingkang tuhu kula hormati. Inggih ing dalu punika minangka jangkeping tata cara sawanipun Sri penganten sarimbit dalah rawuhipun pisan kinasih kepareng badhe kapasrahaken wonten ngarsanipun Bobon Dandung Triyanto. Ingkang punika katur dumateng panjenengan Bapak Suprapto sarjana manajemen dalah mangki paraga ingkang hanyumbul kekalih kepareng kasuwun jengkar saking sasana palenggahan ing salajengipun mangke samekta wonten sasana ingkang sampun katemtuaken. Dene paraga minangka sulih sarira miwah sulih basa saking panjenengan Bobon Dandung Triyanto sekalian Ibu Septi Krisnawati nenggih panjenengan Ibu Hajah Sudaryanti ingkang mangkinipun jumenengipun kepareng badhe kasumbul dening panjenenganipun Ibu Kentut menapa dene Ibu Rahma ingkang ing dalu punika sampun kapitaya minangka panyumbulipun Ibu Hajah Sudaryanti. Sepisan malih minangka panyumbulipun Ibu Hajah Sudaryanti Ibu Ratna Sri Wulandari Kentut miwah Ibu Mila. Mugi sedanipun keparenga samekta ing gati sawigung diri. Para tamu pinisepuh-sepuh ingkang tuhu winanting pakurmatan kawis tingal para paraga nenggih panjenengan Bapak Suprapto SM dalah paraga panyumbul menapa dene panjenengan Ibu Hajah Sudaryanti dalah panyumbul Ibu Ratna Sri Wulandari Ibu Mila sampun samekta samudayanipun kanthi mekaten tata cara lung tinampen utawi pasrah panampi sawektanipun kula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh
wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad abduhu wa rasuluh Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun masjid. Katur dumateng sepuh bini sepuh ingkang satuhu kinabekten, katur dumateng Ibu Hajah Sudaryanti minangka sulih salira talangi basa saking panjenenganipun Bapak Triyanto dalasan Ibu Septi Krisnawati ingkang kinurmatan. Katur dumateng para rawuh kakung saha putri ingkang bagya mulya. Sadherengipun kula matur sumangga panjenengan kula dherekaken manungku puja dumateng ngarsmin Gusti ingkang murbing dumadi awit saking rahmat lan ridhonipun panjenengan dalasan kula saged mangempal manunggal silaturahmi wonten papan menika kanthi kasarasan kawilujengan boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Salam lan sholawat ugi kunjuk dumateng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenengan dalasan kula tenggo-tenggo syafaatipun wonten yaumul kiamah semangke. Amin ya rabbal alamin. Ibu Hajah Sudaryanti ingkang kinurmatan, kula minangka sulih salira talangi atur saking panjenenganipun Bapak Dwi Hanung Nugroho dalasan Ibu Dwi Maryani wonten kalenggahan ing dalu menika kepareng matur ingkang sepisan. Bapak Dwi Hanung Nugroho dalasanipun ngaturaken 1000 pangapunten. Hambek bilih ingkang hamegugati mboten saged hamasrahaken temanten sarimbit namung titip salam dumateng panjenengan sedaya kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi anggenipun netepi dan maning hasepuh hangrakit cekar sempaka mulya hamiwaha suta margya siwi tetepa winingku ing suka basuki. Ingkang angka kalih rehing putra temanten sarimbit nun inggih Bagus Rifka Nurseda Fernando Atmaja Jalu saking panjenenganipun Bapak Triyanto dalasan Ibu Septi Krisnawati daup kalian Roro Ayu Anissa Putri Alicia putri panjenenganipun Bapak Dwi Hanung Nugroho dalasan Ibu Dwi Maryani. Alhamdulillah ijab kabul sampun kalaksana kali lancar pramila ing wedal menika kula pasrahaken dumateng panjenengan kanthi suka binahing manah. Hambuk bilih sampun satata samapta temanten sarimbit badhe kalenggahaken miturut tata cara adat widi widana ingkang sampun lumampah dan ladan mriki. Kula sak pangombyong tansah memuji. Mugi-mugi temanten sarimbit ingkang badhe ngebyur lumban madyaning bebayan agung tansah guyub rukun, ayam tentrem dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Bapak Hajah Sudaryanti ingkang kinurmatan, Bapak Dwi Hanung Nugroho dalasan Ibu uga atur uba rampe upakarti sarana jejakape salaking rabi kula aturaken dumateng kadang besan sutresna sekalian garwa mugi dadosa sarana hangrakate kekadangan anggenipun ngetas pitulus putra pinaringan raharja mulya. Hambuk pilih wonten ing dalu punika pahargyan ing dalu punika sampun purna kula sak pangombyong nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestu mugi lampah kula saking papan menika dumugi pindalem suwang-suwang tansah manggih kawilujengan boten wonten alangan setunggal menapa-napa. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken menawi wonten klentak-klentik atur saha kirang tapsila kula mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangaksama. Akhiru kalam wa billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wa la quwata illa billah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'du. Katentreman karahayon miwah kabagian mugi tansah kasarira ing kula panjenengan. Ingkang kinurmatan Bapak Suprapto Sarjana Hukum minangka sesepuh pangombyong pengantin. Pangapunten Bapak, bilih kula sampun kumawantun ngadeg wonten madyaning pahargyan nyigek wawan pangandikan panjenengan sawetawis wedal awit kula kadhawuhan dening Bapak Triyanto sekalian Ibu kinen nampi atur pangandika Bapak Dwi Hanung Nugroho sekalian Ibu lumantar panjenengan. Hananging saderengipun kula lajengaken matur langkung rumiyin kula sareng-sareng kula dherekaken ngunjukaken ras puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos karana nugroho ingkang sampun katumedhakaken wonten madyaning pahargyan satemah hamba bar swasana tentrem lahir tumusing batos. Bapak Suprapto Sarjana Hukum ingkang kinurmatan murwakani atur kapisan Bapak Triyanto sekalian Ibu ngaturaken pambagya harja menggah kerawan panjenengan dalah rombongan. Dene atur salam saha taklimipun Bapak Dwi Nugroho sekalian Ibu katampi asta kalih kanthi suka rena ing penggalih kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mboten kata lumpen atur salam saha taklimipun Bapak Triyanto sekalian Ibu mugi kahaturna dumateng Bapak Dwi Hanung Nugroho sekalian Ibu sumrambah dumateng sedaya keluarga. Atur angka kalih hanggen panjenengan hamasrahaken putra temanten kekalih ingkang asesilih Bagus Ripka Nurseda Fernando kalian Roro Ayu Anissa Putri Alinsia putra Bapak Dwi Hanung Nugroho sekalian Ibu sinartan peparing maneka warna katampi asta kalih kanthi suka rena ing penggalih. Bapak Triyanto sekalian Ibu ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan bilih rikala dinten Kemis Legi Surya 16 Oktober 2000 selangkung putra temanten sampun kaijab kabulaken kalajengaken panggih nut satataning adat ingkang tasih lumampah wonten ing Dukuh Saradan. Bapak Dandung sekalian Ibu mboten saged caos piwales menapa-menapa. Sagedipun namung nenuwun dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos. Mugi sedaya sih kadarmanipun Bapak Dwi Nugroho sekalian Ibu pikantuk lelintu ingkang langkung satraju. Seru panyuwunipun Bapak Dandung Triyanto sekalian Ibu panjenengan sedaya kasuwun lelenggahan kanthi mardika ing penggalih ngiras pantes paring panjurung donga pangestu dumateng putra penganten kekalih ngantos purnaning gati pahargyan wonten ing kaludhangan dalu menika. Hambok bilih pahargyan wonten ing kaludhangan dalu menika sampun paripurna. Panjenengan sedaya badhe lumengser kondur Bapak Triyanto sekalian Ibu sagedipun namung nderekaken wilujeng kondur mugi-mugi ngantos dalemipun suwang-suwang tansah pinanggih keluarga malih kanthi wilujeng mboten manggih alangan sak marga-marga. Bapak Suprapto Sarjana Hukum ingkang kinurmatan mekaten lan semanten Bapak anggen saged kula matur kathah atur ingkang mboten meranani penggalih panjenengan saestu kula nyuwun agunging samudra pangabsami. Puput pepuntone ngatur billahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Puput pepet pepuntoning pasrah miwah panampi utawi lung tinampen tumrap Sri penganten sekalian. Purwa Madya Wasana saestu sampun kalampan kanthi wilujeng tanpa pambeng. Para tamu pinisepuh sesepuh ingkang tuhu kula hormati. Ing dalu punika saestu tata cara ngunduh mantu saking kersanipun Adimas Dandung Triyanto sekalian garwa Ibu Septi Krisnawati. Ngaturi rawuh panjenengan ingkang saperlu dipun suwuni tambeng donga mewah pamuji rahayu tumrap Sri penganten anggenipun badhe nglajengaken lelumban wonten madyaning beberan agung tansah dipun paringi berkah saking Allah Subhanahu wa taala tentrem ayem bagya mulya dados judu ingkang sejati lan sejatining judu. Para tamu pinisepuh-sepuh ingkang kula hormati. Ing dalu punika sampun sawetawis panjenengan lenggah minangka sedahanipun panjenengan Bapa Dandung Triyanto ingkang punika para kadang muda taruna, para kadang kaneman pramuladi ingkang dalu punika ugi mujudaken Karang Taruna ing Padukuhan Krempan nenggih Karang Taruna Kuncup Melati ingkang dalu punika ugi nderek mangayu bagya tumrap Sri penganten anak emas Rifka Fernando anggenipun sampun lepas bujang pramila ing dalu punika para kadang kaneman kepareng badhe kepanggihan kalian Sri penganten mangayu bagya arja kanthi Jawa Tasta ingkang menika dumateng para kadang-kadang anak-anak kula Karang Taruna sumangga nuwun keparenga tumuli tumuju dumateng papan palengganing Sri penganten ingkang mangkinipun kalajengaken leladi wonten ngarsanipun para tamu ing dalu punika. Kinariyosung pakurmatan dumateng Sri penganten anggenipun nampi pudyastawa, nampi pangayu bagya saking para kaneman ing Padukuhan Krempan. Ing dalu punika kepareng kadang kala tresna budaya keparenga ngaturaken ungling gedhe ngelancaran gugur gunung sumangga. Gugur gunung, gugur ya. Uyup rukun. Tuan lolo gotong royong nyambut gawe. Ayo, ayo. Rodo kene, gugur gunung tandang gawe. Sayo rukun, bebareng karo kancane. Dilung-lunge kono. Estafet. Botone wantune. Bareng karo kancane lila lan legowo kanggo mulyane negara siji loro maju papat-papat undang-undangake siji garap kopi olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris
Para tamu pinisepuh sesepuh ingkang tuhu kula hormati. Mekaten Sri penganten sekalian, saestu sangsaya tambah kandel kumandel anggenipun anggadhahi penggalih anggenipun kepareng badhe gebyur wonten ing alaming bebrayan anyar karana sinengkuyung dening para mitra kadangipun para kanemaning padukuhan Krempan Desa Waru kanthi jawatasta ingkang kebak isi pangayu bagya arju. Para tamu pinisepuh-sesepuh ingkang tuhu kula hormati. Ing dalu punika panjenengan Hadimas Dandung Triyanto sekalian ibu sinartan sinengkuyung dening para kulawarga. Ing dalu punika nampi sowanipun ingkang putra penganten Sarimbit sinartan kadang besan kinasih panjenengan Bapak Dwi Hanung Nugroho sekalian Ibu Dwi Muryani saking Saradan wongkon Kecamatan Karangmalang Sragen. Ing dalu punika ngaturi rawuh panjenengan mboten wonten sanes kajahin nyuwun tampeng donga pamuji rahayu. Dene ing dalu punika supados panjenengan sami jenjem anggenipun sami lelenggahan saestu kulawarga mbudidaya ngaturi pasugatan ingkang sedaya kala patembayatan kalian setunggal wohing budaya ingkang winastan campur sari komplit tresna budaya saking Jumblang Desa Kaliwuluh Kecamatan Kebak Keramat kanthi artis utawi Suwarawati sekawan mangke ingkang nepangaken kadang kula Adimas Gareng Gepeng saking Mbejen Karanganyar dene ing dalu punika ugi patembayatan kalian video syuting mewah ingkang gambaripun saestu cetha wela-wela ugi mboten kesupen patembayatan kalian sound system Gilang utawi Pandawa sedayanipun menika saestu kanthi pangajap sageda adamel rena ing penggalih tumrap para tamu ing dalu punika. Mboten kathah lan mboten perlu kula matur panjang kanthi mekaten dumateng Adimas Gepeng monggo menika keparenga ngaturaken inggih lelangen bab wohing budaya ingkang awujud menika campur sari saking Mas Tresna budaya ingkang dipun pangarsani Hadimas Sutrisno. Sakwetahipun kula aturaken dumateng panjenengan sumangga.